Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Kena dienggo istirahat. Heeh. Iki mau aku entuk WhatsApp. WhatsApp saka Mas Agus. Mas Agus ki sapa? Streaming. Nah, iki. Mas Gading lagunya manut lho. Saweran 300.000. Wah, matur sembah nuwun saking Mbak Linda Singapura. 300.000 masuk kas. Oh, kas iki pokoke kok 300 ki. Kas. Kasih sapa ning kok? Wis tak gawane sik mengko sesuk aduh. Apa-apa. Iya. Lagune arep apa, Gom? Lagune sing gayang-gayang no. Lewong. Nggih lewong mengirin pas gen penutupan mengkir lewong. Saniki sing kira-kira gayeng tur ya gayeng. Aku kok kepengin anu ya, Truk. Apa? Rengu-rengu. Rengu. Heeh, rengu kuwi. Mbak Katon iki sing nyekar iki. Rengu saged mboten? Saged nggih saged pun saged. Oh, dereng saged. Saged. Dereng saged. Jare dereng saged apa saged? Apa naget? Ya iki berarti diganti sing jajare
Mbak Yesa pripun? Pripun, Mbak? Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Oh ya wis. Ganti wae nek no. Ganti podang kuning. Podang kuning Kang. Heeh. Podang kuning nang jumeneng kuduan. Ya. Wah, kae. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo Mbak Laras. Di jumeneng kan apa jenenge? Podang kuning. Nggih. Siap mboten Mbak Laras? Nggih, Mas Dalang. Siap. Wah, iya. Nggih. Jumeneng Mbak Laras sepoti disepoti no nek jumeneng ngene iki. Ayo. Sampun Pak Dalang. Matur sembah nuwun Mbak Laras. Top markotop. Ya iki sak lagu meneh Gong. Heeh, kudu nggo penuturan sing gayeng. Wau, enten lewung. Lewung mengke kur sedanten jumeneng joget kabeh. Sak wiyagane melu joget kabeh. Waduh. Nggih, sakniki lewung. Monggo Mbak-mbak sinten katuran jumeneng. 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 Ayo, sepote. Tleng. Jenenge ngene iki suwuk minimalis. Iya. Nggih, sakniki lewong nggih, Mbak-mbak. Nggih, Mas. Nggih. Monggo ajeng saking celuk napa? Oh, kendang. Nggih, matur sembah nuwun. Gayeng tenan, ya. Ayo. Lek gara-gara ki gegojekan ki ya ana watese. Nek kladuk ya ora apik, Truk. Heeh. Tur iki ya ngoyak wektu barang iki, Kang. Heeh. Jam 1 tancap kayon, heeh. Sebo apa, Gong? Ayo sebo. Nganggo apa? Playon wae yo.
Semarekaten prayitna semuriris eko bali ityane kandaya di janur ngono kadingaren lah kok darah-darahku Pandora rawuh ning sudungku Ndara wonten wigatos menapa dene rawuh wonten Karang Kadempel mriki Ndara Kakang Semar mangerti ya Kakang puntolan sak kadang rawuh ning Karang Kadempel kene bakal nyuwun pitulungan marang Kakang Semar pitulungan kados pundi lah kok tiba-tiba banget minta pertolongan nyuwun pitulungan dateng Semar menika enten napa wonten menapa to sinuwun ya Kakang Semar wis sawetara iki Koko Prabu Kresna ora rawuh ing negara Ngamarta lan negara Ngamarta lagi katekan parang muka ingkang darbe sedya bakal mboyong Kakang Semar lan bedah negara Ngamarta ya wah pancen mangkono Dipol iki aku ngomungsuh karo patih sing jenenge Kantong Sekti saka jenenge wi kaya ngono wah nanging ora ngira kadigdayane kagilo-gilo ampuhe wah ra iso nandingi lan maneh sawetara jriteng kakangku ya ora tau rawuh ing negara Ngamarta Janaka iki wis tak kongkon iki wah menyang ning negara Dwarawati jebul Dwarawati suwung kamangka jriteng Kresna kakangku kuwi sing dadi usire para Pandhawa wah Semar Pandhawa dadi bosah basih kaya mangkene Pandhawa kudu kepiye Semar miat langening kalanggiwan agar pandamuncar tinon ler kekunang surem soroti tanpa hadang kasolan pajaring purna ing gegono dasare mungsa katiga sinuwun nggih kula pun tanggap nggih Ndara kula Pandhawa parang mungka ingkang rawuh wonten negari Ngamarta menika nggadahi sedya badhe mboyong dhateng pun Semar iya Kakang mangkono arep boyong Semar kok sing arep dibedah malah Ngamarta nggih sawetara panjenengan kula para Pandhawa mapan wonten Karang Kadempel mriki mangke kula tak pasrah mawon ajeng diboyong ten pundi mengke kula tak pasrah mbok menawa niki mangke dalan kangge timbuling sinuwun Prabu Kresna iya Kakang banjur kepiye Kakang mangke menawi kula sampun diboyong sampun dirangket
panjenengan sedanten nututi parang muga kula wau ngagem aji panglimunan ampun nganti konangan nggih. Mangke panjenengan sedaya nengga wonten alun-alun nggih mawon. Mangkono Kakang Semar. Nggih sinuwun. Mbok menawa niki dadi dalan supaya bisa pepanggihan malih kalian nuwun Prabu Kresna pun. Mboten sah kesuwen, mboten sah kuwatir mangke ndak negari Ngamarta ndak selak bedah. Kula tak methuke parang muka kula wau sinuwun. Ya Kakang Semar. Surti hati-hati. Nggih sinuwun. Nggih. Tole Gareng Petruk Bagong kowe do ning kene dhisik ngetutno ndara-ndaramu para Pandhawa iki. Nggih Pak ngestakaken dawuh. Nggih Pak ngestakaken dawuh. Nggih siap Pak. Ya. Aku tak methuke parang muka kae mau kaya ngapa ta wujude. Iki sing tak goleki. Rata Kadi Wisraya Indraksasara Maruta Pawana kono maragana gadalah. Iki sing tak goleki. Semar Badranaya. Iya. Nggih. Kula sampun mangertos yen panjenengan lajeng boyong Semar niku kula pun ngertos ya. Pancen sediaku teko ana kene iki ngarep boyong karo kowe. Kowe gelem tak boyong apa ora menawi ajeng boyong kula niku nggih pun boten sah. Dadak nganggo bedah negarane wong. Sing digoleki aku kok sing dibedah negarane ndara-ndaraku kuwi. Arep boyong-boyongo Semar pasrah. Wis aku tak manut arep tok gawane ndi arep tok dadekke tumbal. Arep tok kapak-kapakke aku ya manut Semar mungkari manut. Yo pancen kuwi sing tajam. Ayo melu aku Semar, melu aku ning negaraku. Yo nggih monggo aku tutke.
kula ingkang sowan niki sinuwun. Menawi pun kewarengaken pirsa jejuluk panjenengan menika Prabu sinten? Jagat Dewa. Yen pancen kowe takon marang jelukku, aku iki jeluk Prabu Naradegya. Dene negaraku iki negara Karangwati. Sinuwun Prabu Naradegya. Negari Karangwati ya. Sinuwun. Lah kok boten panjenengan piyambak ingkang rawuh wonten negari Ngamarta? Malah dawuh marang patih menika iki, kamangka ingkang darbe sedya mboyong kula menika lak panjenengan. Lan ingkang darbe sedya lan darbe sedya menapa dene kula dipun boyong wonten negari Karangwati menika sinuwun. Pancen dudu ingsun sing teka nang negara Ngamarta, dudu ingsun sing teka nang Karangkadepel. Sebab ingsun wis percaya marang kadigdane patih kantong sedhi. Dadi ora sah dadak teka ning negara Ngamarta, ora sah aku dadak teka nang Karangkadepel. Lah warya Semar, kowe tak bangun negaraku kene mergo aku ki ngimpi. Lho, ngimpi napa to? Dene kakek babar kawursita ning jroning pasumpenan aku ngimpi nedhange ana sanduring prau. Banjur laku ning prau saya manengah kena ombak. Ana ombak kang nempuh marang prau sing ndadekke aku lan prau kuwi mau tiba ana satengahing samudra. Sabanjure ra suwe menawa pawongan ingkang nulungi marang jeneng ingsun pawongan kuwi mau ngaku yen to pamung ing para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya. Kuwi Semar lan Mangardya. Negaraku kene iki negara Karangwati, para kawulane padha bosah basih, padha rajena apa-apa ning negaraku kene mergo negaraku ora duwe pawongan kang bisa dianggep dadi pamuk. Ora duwe pawongan kang bisa dianggep dadi kusir. Banjur sedyaku mboyong kowe ana negaraku kene, Semar bakal tak dadekke pamong. Gelem ora gelem kepiye? Saguh apa ora? Sinuwun. Panjenengan rak nggih sampun mangertos to. Yen to kula menika dados pamunging para Pandhawa. Lah terus mangke ndara-ndara kula Pandhawa pripun? Menawi kula dados pamunging negari Karangwati mriki banjur kados pundi kedadeane negari Ngamarta lan ndara-ndara kula Pandhawa. Oh ladalah. Kowe wis bisa tabah ning negaraku gelem ora gelem kowe kudu lenggah ning negaraku. Ingsun sing duwe purba asesa marang kowe. Mula ora sah dadak kesun kowe gelem apa ora tak dadekke pamong ana negaraku. Menawi kula purun niku enten syaratipun. Syarat sranane apa? Kowe njaluk wujute Brana Pijes apa kudu tak ijole busana sing sarwa mas sinten lan samanunggalane. Kangge matur Semar. Sinuwun boten. Syaratipun niku namung setunggal. Kalih ding kok setunggal. Menapa panjenengan kiat nampani pusaka kula? Walah dalah. Jebul mung arep ngejak congkrah kowe Semar. Yo, kaya ngapa pusakamu gage tamakno? Yen pusakamu kowe ora temu marang panjenengan ingsun, kowe Semar kudu dadi pamunging negaraku. Inggih. Inggih nanging kula nyuwun. Panyuwunan kula ingkang kaping kalih anggen kula namake pusaka niki wonten ngajengipun ndara-ndara kula para Pandhawa. Pripun sinuwun? Yo, ora dadi ngopo? Banjur saiki ndaramu Pandhawa kuwi ana ngendi? Pandhawa saiki ana ngendi? Sareh sakniki ndara-ndara kula Pandhawa sampun mapan wonten ing alun-alun negari Karangwati menika sinuwun.
Ndara kula Pandhawa. Niki ingkang jumeneng ratu wonten negari mriki. Jajuluk Prabu Naradigya. Lan wonten negari Karangwati mriki. Jebule mboyong kula niku mung ajeng dadekke kula pamong wonten negari Karangwati mriki Ndara. Mangkono Kakang Semar. Nggih. Nanging kula nyuwun syarat. Kula saged dadi pamonging negari Karangwati mriki nanging kula gadah syarat, kula nyuwun syarat. Banjur syarate apa Kakang Semar? Gelem dadi pamong yen to nampak kuat nampani pusakane Semar. Wah, Semar apa di pusaka? Gadah mboten ketok mawon. Pusaka pun gadah nggih mboten ageng. Karepmu. Ngaten. Pripun sinuwun? Menika sampun ngajengi ndara-ndara kula para Pandhawa. Ya, ora usah dadak kesuwen. Ora usah dadak kesuwen Semar. Gage tamakno pusakamu. Ben disang ben ditonton karo ndara-ndaramu para Pandhawa. Inggih sinuwun nggih. Kula purun dados pamonge panjenengan yen sampean kiat nampani pusaka kula. Niki mang tampani senjata cakra. Wah, dalah. Wenang ya nggih. Pancen panjenengan ulun ingkang ngemong marang Jagati Kresna, pancen iki kabeh saka reka dayane ulun. Ulun mun kepengin nyoba marang jeneng kita para Pandhawa yen to ditinggal karo kusire, apa para Pandhawa bisa lumaku tanpa Kresna? Jebul para Pandhawa padha bosah base kawulane negara Ngamarta padha mboyajenak, padha susah Pandhawa ketekan parang kaya mboya isa nrenggalani. Inggih pungulun, punta sakadang nyuwun agunging pangaksami. Punta lan sakadang dereng saged pisah kelawan Koko Prabu Kresna. Boya dadi apa ngen? Ulun kira wis cukup anggon ulun nyoba marang jeneng kita sakadang. Ulun minta pamit kundur makayangan lan ulun bakal matedhake wujude wahyu katentreman. Supaya negara Ngamarta lan para Pandhawa bisa tentrem. Inggih pungulun. Matur sembah nuwun pungulun. Mara gage tampanono wujuding wahyu katentreman ger Puntadewa. Niki iki jane lakon apa to niki? Mumet dhewe aku iki. Lho. Lah ya wis cetha nek iki lakon wahyu katentreman. Katentreman meneh. Alah. Janaka meneng kok dhisik. Nggih. Werkudara, piye? Si Adi wis mangerti to. Yen ratu kuwi mesti wae ana patihe. Ratu kuwi mesti wae ana wadya balane kah. Wah,
Wah, wegah kalah kok mau. Arep majune aku kalah. Isin aku. Maju Werkudara. Ora bakal kalah. Tenan yo. Werkudara, aduh yang jare sapa ora kalah. Jare sapa ora kalah. Lah ya mbok menawa kok. Nek kalah ya wis to. Wah, piye carane nyingkirke patihmu kae. Weh, lah kowe iki ora ngerti kok. Kakang Semar kon rene. Bar, Depol, kula. Ki wonge. Ana wong penak-penak nang ngeblek kok terus dijunjung. Pripun Ndara? Kakang Semar. Kula. Patihku kae karo tumenggung wadya balaku kae ora bakal iso kalah yen ora mungsuh karo Kakang Semar. Masak sih. Kula kok mboten percaya coba maju to. Maju Kakang Semar. Nggih, kula tak maju. Semar maju perang arep ngopo? Arep kowe iki macak badut, kowe arep macak dadi kaktus, kowe arep macak dadi gotri. Aku ora bakal pangling karo kowe. Ana patih kok jarike mambu oli iki. Kamangka anakku sing ambune oli buka bengkel nang omahe iki mung Petruk. Waduh, mati. Petruk karo sapa? Lomong dijak lho, Pak. Lomong dijak kali Singgun Prabu Kresna. Nika tesih kalih. Kon rene. Sini. Iki yo kok. Amuk Suramrata, Jayamrata. Iki ora bakal kalane. Waduh. Mati tenan.
Waduh. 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 Wes mau bajiret iki. Wes. Lah nek kowe iki do malih dadi kuwi, ha sing gara-gara mau sapa? Sing gara-gara mau sapa? Kan darene sisan Sunan Prabu Kresna. Nuwun. Sinuwun Prabu Kresna aturan tindak mrika. Napa? Mau aku wegah aku. Isin aku jane iki. Pun to mriki to. Wis do badar, lega le dadi patih iki lega. Ngon jenengan sing ngejake kok. Kok le. Kowe do pindah rene. Do pindah rene. Kedak iki. Iki ngopo dicepakke mban loro? Ono kawane mau ndi sing ireng. Iki. Aku ngaturke panuwun ya. Wis do gelem bantu marang aku. Ngrekoso tenan. Pun mboten apa-apa penting bayari mundak. Ya, wis tak undake. Besok tak undake. Kowe iki do salino iki lakone wis arep rampung. Oh nggih, ngesake dhewe. Niku angel wis nuwun. Ya angel. Lah kek Petruke kok ora salin. Aku ora iso salin iki kepiye? Kresna. Iki aku tulungono Kresna. Kepiye iki aku Kresna? Sare. Tak walike. Kurang ajar kowe iki. Kakangne kok malih dadi Petro kon gara-gara kowe. Ora iso nembang aku iki Kresna. Ha nggih nyuwun pangapunten nggih. Apa kebutuhan lakone? Iki jane iki lakon apa iki? Kula nggih mboten kula garape kalih mumet tok. Wah, jane Kresna rusak iki. Mulih madur. Pun kajenge. Iya. Matur nuwun ya Setyaki. Nggih, sami-sami dawuh sami-sami. Ngaturaken sembah sangga pangapunten kula kunjuk. Ya, tak tampa. Wis kono mulih garba ruci. Nggih, ngesuaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Halo. Iki kok halo. Karo ratune kok halo. Lah aku iki awak semene kok dadi Bagong iki. Ting telekuk lho awakku mau iki. Ya ora apa-apa. Mengko bayare mundak. Oh iya iki. Matur sembah nuwun suwun. Mulih ning Dwarawati. Nggih ngestaken dawuh. Penting bayare mundak beres. Perkudara. Perkudara. Sik. Nggih. Kae lho. Sawangen kewat ya balaku. Lek kumpul entuk saka ngendi kae mbok diundurke ndak mung gawe reget ning Amarta.
Ndara. Niki lakone pun rampung. Negara Ngamarta sampun manggih tentrem malih. Mugi tentrem ing negare Ngamarta. Ugi tentrem kalurahan Wiragunan mriki Ndara ya. Menawi wonten lepatipun anggen kula sak kanca paring panglipur kula selaku wakilipun kanca-kanca nyuwun agunging nyamudra pangaksami jar kula kalih kanca-kanca menika inggih tasih dalam tahap pembelajaran. Menawi wonten kirangipun nyuwun pangapunten mugi sak bibare lakon wahyu katentreman menika mugi-mugi kalurahan Wiragunan mriki saya maju, masyarakate guyub rukun majsinamadan daya dinayan. Muga manggih rahayu Ndara, rahayu, rahayu, rahayu.